Dompet ke? Juga. Wah, ini dompet kandeli. Cocok. Wah, rezeki bijang. Guys, dikon Kenapa bayar motor lek dancuk? Gak les malah. Coba sih kita. Paling mentak 150 iki. Iso tak kok 1 juta, ora madang iki. Mbet gawe sedina wis anggo sesasi. Ini orang lungani tanggung jawabmu. Ora malah mancing, ruang samune tok tinggal mancing, ini masalahmu rampung. Lah bingung elek aku iki. Ya aku iki ra ndek niatan nglungani kok Kowe nguneke bu apa mau? Waduh, Tal. Dikuru krungu, Tal. Ayo. Ana ndi, Cuk? Ngono lek. Ya apa? Pedaku wis mari ta durung? Motor apa peda? Itu kurang kan mau tetes tok. Ora ndit kowe. Hei, pesen ora iki. Ora ndit kok. Es teh anjing. Gawe nyok. Kowe gawe. Es anjing. Ready. Iku gelas iki wae ta. Rasa disai. Kowe dulu parang ndi dah? Lho. Hei, gobloknya mau nyok. Es teh nyok. Teh panas goblok. Sorry Mas. Oh Mas. Lah SND. Lah iki Lah sih. Bakuli. gue Wah, biasa. kamu sekolah. Oh, Menarik gitu. loh, disangka sih. Kata lagi. Oh, rantap deh. Modal ora di duit tau. Oh, tahu nggak kira gabut lah. Bos iki disayang ngono. Iya. Kuwi lho sisane ngono. Ha wis kuwi sing ndoke kuwi yo. Aduh, jam. Tidak. Wih, ngopo malah ini ya? Jadi asal-asal lho. Blok nang koyo kuwi. Oh lah jancuk. Lah kok malah duneng kene. Pedaku ya apa? Dadi tak durung. Aman, Lek. Lah iki lek tak rewangi njogo angkringane wong ben iso bayar pedamu. Arep ngobrol apa iki? Wes, gawe ke jeruk. Sing rugi. Hujan kowe wae gawe iki. Aku tak sah-sah.
Golek. Terus ngene kono. Bangmu lempet gede. Cuk, panas, Cuk. Mau pesene opo ya? Lah mung pesen es aja. Mata gawe apa? Jeruk panas. Didoli panas utek nggo mikir aku. Mulai goblok tenan aja weh. Mung pesen es nyo. Ah, iya iki. Yo kene tak gantine. Masa kebacut ngomong cangkeme muah-muah aku ngomong. Gae. Weh, sorry le. Wah, goblok. Oh iya goblok tenan aja nggak pikiri. Lah nek ora ngerti aku. Jam piro iki jam? Jam 9. Oh wis yo, ayo mulai ya deui. Ben gendane duwe wae. Ayo yo, bali yo. Ya wes yo ngomong sik. Sik jam telepone duwe sik lho. Halo. Lek, ngendi? Iki jam 09.00 iki. Arep bali. Ya. Ya wes. Aku bareng Ujang iki. Ya. Oke. Hancuk malah do bali. Tak udan barang. Lembure dadi ning dhuwur iki ora udan. Demi uang 1 juta e. Udane kok ora terus terang. Kaya dheke sing marai kelaran. Aning wis masa lalu. Ora perlu dikenang. Woi, iya kopiku. Udan ngopi karo ngerokok. Muga wae rezeki ndang ketok. Weh, apa kae? Lho, ya tenan to. Rezeki iki wis ana sing ngatur. Para beres iki gampang dihapusi. Lek. Apa montore? Macet Lek. Itu dadaran motorku. Saya rusakin montosmu paraimu. Lah kenapa motormu mau iki? Macet emang dolan ngono Lek. Tapi nyeprat-nyeprat. Ora. Nglosot. Lepek paling. Iya wis engko tak garape. Ngopi sih kayak. Lah ora kayak kopi iki. Nanti kopi, kopine meh siji. Pahit. Ini teles cabusnya. Jos lho. Sip. Kayaknya ini bekas bengkel rudal ya. Gak piro Lek? 45 wae. Bajingan, larang tenan.
terus ndake cok biji. Sup. Oh, Keceng ning duit iki. ya wis lek. Wah, lumayan. Pelutan kopi. Wola munyuk ora dinteke kopiku. Ora tak entek kok lek. Lumayan lah kalau bayar rokok. Langsung. Lah, rokokku ndi iki? Lah kayak mau wajan asu. Bayaran 45 kelangan rokok. Ning yo ora apa-apa mengelapi cobusi kok. Sekali bayaran gue 1 juta. Ewo. Goblok tuh Bapak nih, kalian anak terus. Goblok ngono iki goblok. Oh lah yo iki yo orang teman cepet yo bener lah bakal murup. Celeng kok. Iya. Ya ketemu nih. Waduh wae, Cuk. Wah. Woi, hei. Woi, pergi. Walah. Brebek-brebeke wong lagi nonton gayeng-gayeng ya. Tak panasi lek iki. Arek ukulaan ku. Weh, kenal potku gawean Rusia iki jeblek-jeblek. Koyo ngono tok tonton lu. Sinan tontonan cah gue iki. Respon orang jadi capek. Tak refreshing. Cepat kan? Ini kan refreshing. Tontonan koyo ngono lho, ora ana tontonan liyane ndelok Shinchan. Berita. Kok TikTok. Daripada delok kenyataan pahit. Lho. Kenyataanmu pahit. Oke liyane. Oke sing luwih pahit saka awak dhewe. Iya ta? Tone. Lah ya dhewe iso ngopi ngene iki. Daripada sing ketoke bahagia jebul ora. Sing ketoke serba ada. Serba keturutan ning berakhir di penjara malah sengsara. Dhewe iki wis dinikmati wae ngene iki to. Ati dinikmati piye? Lho. Lah ya nikmati apa sing tok duweni? Openi apa sing wis ana? Nek kowe nrimo iki ade bakal dimbuhi. Nah, nek pengen masake nang dhuwur, mabuk. Masuk terus wae iki nek kon urusan mabuk wae. Masalah iku ora ngono. Piye. Piye Mister Jancuk. Pahit su. Pahit. Oh, Dhewe ngene iki piye carane nek susah ya rasa ngetokke terlalu susah, seneng rasa ngetokke terlalu seneng. Setidaknya kita itu jujur. Dhewe jujur karo kahanane dhewe rasa digawe-gawe ngono malah orang menjadi beban. Terus iki rencana ke depan iki arep ngopo lek wilek? Depan ngarep. Ayo nek wong mancing bareng kae anu kae ra iso maju kae wong-wongane. Ya masuk ke seger. Ra iso maju nyemplung. BTW montormu nang dadi iki. Durung. Durung. Ya suwak cah loro. Lah ning kae iki nganu ya lek. Kangelan kita yang golek biaya. Lah 1 juta ya bengkel murat kemarin njaluk obo 1 juta iki rasu kok. Sing asu ki ora mung cah loro. Bengkel ayo Wis asu. ben ku pelajaran cah loro kae barang. Taruhan pokoknya motorku dadi. Kudu dadi. Tinggali motor mogok ora pahit.
Ngurung gek wis Ya, Kak. kabeh. Nggawa tangki bensin barang ya. Ini Mbak Karni ngabian. Mau ki macet. Ati tak isi bensin jebul tetep ra urip. Campur bensinnya ya nek Vespa ki. Wis campur urip, wis Oplosan. campur pahit, gagak tek L, gatel. Ya aku ki jare arep pengen kegiatan. Oh, ingon-ingon yo. Ingon apa? Nek arep ngingu Apa anake pahit? wong aja sik. Ya aku ngingu awakmu dhewe saya bingung kok. Pahit meneh, asu tenan. Kewan wae ngingu kewan wae. Nah, kuwi. Apa kira-kira nek kewan? Ulo. Kira-kira dirasani tanggane gak diculuke. Ya apa lah, iki kan arep bodo besar ya ngingu-ngingu unta lek. Umuke di. Wedhus wae, wedhus piye wedhus? Terus Aku duwe channel lah nek wedhus. ngendi? Ning wis mateng sate ya. Tusui. Tusui ngene, tusuk. Yes, jajal sok ngingu Oh. kewan opo lah. Aku digoleke channele. Golek info-info. Wedhus Info. Terus wedhus kacangan ah, murah to. Sing udah ngacane sak men iki. Dan esuk berarti golek perwedusan nih. Bulan. Weh, lek kuduran info-info. Ayo, intinya apapun yang terjadi, urip itu tetap kudu lanjut. Lanjut. Yes, iki pokoke lanjut ya iki. Lanjut. Ning ya aku arep kulaan sik daganganku do entek. Ya wis aku tak. Kowe nang kene sik. Heeh. Tuan-tuan. Pokoke lanjut. Ura. Ayo. Weh, kok jualan seblai. Noi. Ini lah. Ini lek. Medun kleng. Ayo, aku taruh Oh. gua disi, ayo disi. Iki kabeh lek. Oh, kabeh. Oh, kae. Ayo cepetan. Iki borongane mahal iki. Cepetan. Kok nek ora cepet bangkrut ya. Jam ambruk. Ayo, ayo kok kene sik, kok kene sik. Ayo. Yo lek. Lo sabar, Cepetan. Ayo jang, iki makem-makem. Saka ngisor sik. Ora jomplang. Ora apa-apa, apik kok botone. Saka ngisor sik, saka ngisor. Piye lek? Yo kok ngono, saka ngisor sik. Dulu kok ngisor. Kowe goblok kok ta noto botok saka dhuwur ya, saka ngisor men dhuwur. Gua mbah, mbok kene gak diwangi lho. Ya rampung mah. Ayo cepetan, tegawe iki saya piye? Saya lho butuh pengairan ngelak yo ngeleh. Njur bayar apa ora? Njur bayar apa ora? Ayo njaluk le. Ayo cepetan. Aku ki rugi, borong aku ki yo gede, ngerti ra? Wah, mbah wow. Mungkin ora diwangi nyarutang ora bakalan aku gelem ngene iki. Sudah lho. Jagane dhewe kok murah gacor. Lah nek manuk dikonteski lha iki. Kayak ngomong apa? Ngerasain aku? Ngerasain apa? Bayar piro? Ngerasain aku? Ngerasain aku? Ayo cepetan. Boleh sing kayani yo. Ayo cepetan. Anu. Iki selak dipasang, ayo. Iki tak potong gaji lho yo. Nek ngeyil ora mono karo aku. Cepetan. Woi, yo. Ngawur megamemu. Arti lho tugel. Loro iki. Ngawur ya anake lho. Tanganmu kenapa? Dibani foto iki lho. Syukur. Modar. Mulane kerja ki sing bener sing ati-ati karo kancane sing apik ngono. Lah iki sik rapi lek rupane yo elek. Oke? Oke. Nah, ayo kerja lagi. Oh ya dikebai capek itu bayaran kalau duit ora. Nek duit cepet mergawe iki. Ya cepetan. Iki serak dipasang tukange. Padha nganggurke lho, aku rugi, ngerti ra? Viral, masuk dikit. Ini biru.
tak kei 50 dhisik, sesuk nek omahe dadi tak kei oke, iki yo borongan, ngono kuwi urung dibayar. Lah kan wingi tembunge jare 50-50. Dadi sak wong iku 50-50. Ya sementara iki 50 dhisik cah loro ngono. Sesuk nek iso lebar tak kei kabeh 50-50. Lu nak omahe dadi, nek dadi piye lek? Lu mesti dadi cah, wis ora Lah nek kowe ngeke mogok ora aja kuwatir. Mbah Slamet beris. Ora beres meneh iki ora beres kok. Jan dihapusi Jang. oleh apa mau nyelawe. Mau oleh nasi padang luru sak wedang putih. Kene saya tak kandhani. Oleh rezeki iki disyukuri. Ya toh. Lah kowe kene koyak gedhe. Engko kecile ora ketangkep. Si cilik-cilik dhisik ku iso digedhe ngono kuwi. Dari pemborong ki ora terus del ora. Muga-muga nek aku dirjek kuwi tak kei akeh meneh aja kuwatir ya. Sing penting ki semangat kerja ya. Sapa sing gelem semangat oleh rezeki akeh. Lah nek mengan ya ora oleh rezeki akeh. Saiki Dik 50 ki trimo dhisik bagi cah loro. Sesuk nek oleh tak kei tambah meneh. Iso kali lipet iso 150. Lho. Gelem ra? Yo gelem lho yo iki tak tampa neng tenan lho iki. Iya ya, aku ki ora pelit. Lumu aku ki jane gane aku ora duwe dhuwit tak kei 50 dhisik. Saiki gane rampung, saiki padha bali wis jam 4 ya. Sesuk nek wis oleh borongan wis oleh ku tak wenehi, aku tak ning omahmu ya. Wis saiki apa bali dhewe-dhewe. Tak angse lek. Ya, Oke, Mereng. Wah, lah kayak iki wae omahe nek dadi we sing suwe tal. Bakal agak pondasine tok. Mesine agak ngadeg tal. Oh iya. Suwe tal. Suwe tenan iki. Lah iki tukange do ora menyang kok. Oh, Dombe arep dadi. Wah, aku pondasi tok. pondasi tok. Nah, suwe. Jang. Wah, Dompet dah. oi. Dompet dah. Sik dah. Perhatikan kanan, kiri, depan, samping, dhuwur. Tuh. Kira-kira ono bedes apa benci ae. Rano iki. Coba kita cek. Wih, ketoke iki tenanan ta. Iki jangan taleni ra wi. Jajal cek sik ta. Oh, bicara yo. Awas ngono. Ding. Wih. Nek iki ra mlayu ta. Iya, cocok iki Jang. Jiku Jang, jiku. Jiku kowe tenan iki. Oh, dah. Wah, dah. Tunggu Jang. Oh, dah, coba dihitung. Tenan iki. Jiro, 4, 10. Wah, jiku. Kowe tenan iki. Ah, kena dinggo bayar montore Mister Danco dah. Cocok. Ha, dhewe serang di pikiran meh dal wis ora pusing meneh. Wah, ning iki dudu didak dhewe, Jang. Dosa ya dhewe. Ning awak dhewe ya butuh lho, Dak. Untung tegak, dua tegak bahagia. Jane iso ragu, Jang aku. Ah, ora tak pikir tau.